Jangan lupa saksikan Ebek Margo Laras hanya di Kibasa Channel. Ojo di Kibasa Channel hanya di Kibasa Channel. Ojo di Kibasa Channel. Ojo lali di subscribe lur. Yo selamat, selamat yo. Yeah.
Sedulur ya aja kelalen sedulur mengko bengi egun sepisan maning boten iki kula dikabari kali Pak Abu mangke dalu sepisan mari nggih dados mangke jam gansal rampung sedulur pangapunten mergi mangke dalu dipun terasaken malih panjenengan rawuh mriki malih boten. Oke, karung gong asuh, nah kalau jibat kendangnya, jam tangan ini nganti kapalan. Oke, ini amanat caking Bapak Panitia. Oke, monggo dipun terasakan. Ayo, ayo, ayo.
Yeah.